Wonten kersa menapa Ibu njugaraken anggen kula nyeping supon. Tandha rasa tandha pitakon sajroning panggalipun Ibu kagem pamekasan. Saben-saben sliramu ki mung mempen semedi. Mula saka kuwi Ibu mung kepengin mangerteni. Apa to nggih sing kok galih? Kepareng kula waloka wonten ngersane punika. Luwih prayoga kagem pamekasan. Ngoten. Talingan kula kanen dalah kiring menika ibaratipun sampun kebak. Saben kala mangsa kula mireng pawartos ingkang sumberipun menika saged kula pitados. Ngengingi sak surutipun Rama Langgar Singgi. Warta ingkang kula tampi menika bilih Rama menika sedanipun sarana aneh-aneh. Gerah mboten yuswa sepuh ugi mboten. Nanging saben-saben kula nyuwun pirsa kaliyan Ibu tansah kumbi. Mboten kersa ngendika menapa istunipun ingkang dumados. Jareng ngaten iki. Kula jejeripun putra kepengin sanget kula mikul dhuwur. Menawi saged ninggilaken asmanipun Rama. Senaosa Rama menika sampun jinempuing angin. Nang saben kula nyuwun pirsa kaliyan Ibu malah sengkeling tunggalih. Estunipun menapa? Saksuwalipun kabar warta ingkang kula tampi menika Ibu nyimpen wadi menapa? Nggih pamekasan. Rumangsa badhe lan mulya disanging Ibu kawan sliramu cumandha ana ing sampang medya. Mula saka kuwi aja mungkit sedaning sudarmamu. Malah saya kasiksa panggalihipun Ibu kaki. Mula saka kuwi pamekasan cukup nggih. Cukup urip bebarengan kelawan Ibu kaki. Ora perlu sliramu mamateni satenaning sudarmamu. Kula wiwit alit gesang kaliyan Ibu. Senaosa kadonyan mboten kekirangan. Nanging raos sing manah kula menika kados dene mboten saged kula ampah. Estunipun menawi Ibu saben dinten tansah kumbi. Menika ngesok raos sing manah kula. Estunipun menapa ingkang kedadosan? Estunipun menapa Rama Langgar Singgi menika saestu gerah? Menapa sedanipun seda sepuh? Menapa estunipun
wonten panggrenipun tiyang. Saben-saben sliramu ki mojokke kelawan pun ibu. Kaya sliramu ora percaya kelawan pun ibu nggih. Kula pitados Ibu. Mula saka kuwi pamekasan. Sliramu saiki wis dewasa, wis sesamati busana. Bisa milah-milahke kahanan di sing becik lan di sing ala. Mula saka kuwi nggih pamekasan. Penalangsaning batinipun ibu maring basaning pitung pinukur. Saben-saben keringan lawan Sudarma ngati. Ibu ampun nuwun. Umpami menika lelampahan ingkang ngawon ingkang istrinipun wonten sambetipun kaliyan kapribadanipun Ibu. Kula mboten badhe nyuwun pirsa. Nanging menawi wonten sambetipun kaliyan gesang kula, monggo Ibu. Amarata kados menapa? Kersa Ibu paring dawuh. Jalaran kula mangertos Ibu. Salami menika saben-saben kula minunggal, Ibu tansah ngalamun. Monggo Ibu. Menapa istripun ingkang kedadosan? Yen to ibu walaka utawa prasaja kelawan sliramu. Pun ibu ki wedi kelangan kaki. Ibu wedi kelangan nggih. Mergo takuning penggalih pun ibu durung wae mati. Mula saka kuwi nggih. Cukup panggonmu nyuwun pirsa kelawan pun ibu Pak Sudarma. Kelanipun ajih kelangan kula. Pandhet. Kula boten badhe tumindak menapa-menapa Ibu. Menawi Ibu paring lilah, kula badhe jumangkah. Nanging menawi Ibu mambeng, kula ugi badhe mendho. Kula nderek menapa kersanipun Ibu. Tenan kuwi. Inggih, Is. Sabar yen to sliramu duwe pinemu sing kaya ngono. Nambahi pungkunging penggalihipun ibu pamekasan. Ampun mumun Ibu. Ora. Kula ora kaos menawi panjenengan mumun. Ibu ki seneng dulu kelawan sliramu nggih. Jan ceblis kelawan Sudarma sing misuwur. Mula ibu tan salam lamet kelawan Sudarma. Boten kita ngamung kokotan utawi gegambaran. Kula gantosipun ingkang rama. Yen ta kaya ibu bakal walaka kelawan kowe pamekasan. Monggo Ibu. Kaya ating banget kan kaya kira-kira dipampun. Menawi gerah sampun menapa dalem anggenipun gerah. Menawi seda Rama menika ya sepuh pinten sedanipun. Wis wane Sudarma aneng ae. Nanging kalau wis misi iswan berbentuk pengaritane. Kula saka kuwi pamekasan. Yen sliramu tansah mujuke kelawan ibu. Kukuren Sudarmamu ana tengahing palagan. Songo saka bromot setan kobel. Pamanmu Surawiata nggih sing mecuwa. Paman Surawiata. Sembahmu lawan pun ibu sliramu bakal mitu lawan pun ibu nggih. Mula saka kuwi nggih pamekasan aja ninggal apa sing dadi sumbahe atimu. Kula nyandi menapa sumpalan prasaja. Kula ngugemi menapa ingkang kula bundeli wonten ing manah. Nanging Ibu saben-saben nuwun. Kula saged ngraosaken bilih penggalihipun Ibu gempal. Sakit ingkang boten saged pinambanan. Mila Rening Surawiyata ingkang saged kula sebat paman. Menika tasih wonten sambetipun kedrah sederek kaliyan Ibu. Ora. Nanging kula mangertos. Kadangipun ibu ki lima cacahe. Sing pembarep utawa nomor 1 Kang Pati Patiunus. Pinangka Bupati Aning Sabrang lho. Sing kaping pindho Kang Mbok Ratu Mas Nyawa. Pinangka garwanipun Kang Mas
Adipati Tirgonegara pengayoman ana ing Cirebon. Sing kaping 3 pun Ibu Ratu Mas Kencana garwane Kang Mas Dipati Langgar Singgih pinangka pengayoman ana ing Sampang Madura. Sing kaping 4 pamanmu Surawiyata Adipati Elindar Janyasi. Sing pungkasan utawa sing ragil pamanmu Sultan Tenggara pinangka pengayoman ana ing Demak Bintoro. Gedhe lampur-laputing Sudarmamu Kang Mas Langgar Singgih. Jumenengan Ginawa ana ing Yayi Sultan Trenggono. Kang Mas Langgar Singgih lan Kang Mas Tirgonegara gugur ana ing Palagan. Merga nyengkuyung lekase Yayi Sultan Trenggono pinangka dadi pengayoman ana ing Demak Bintoro. Nanging tundhoning Sudarmamu sing dadi korban yen Sudarmamu sing dadi korban saka brongkat setan berkah. Ampun kalajengaken. Nindak saya sakit pendangking. Ning sumpahan prastya kula badhe kula ketinggalaken. Arep nindak apa siramu pamekasan? Kula badhe mendem. Kula badhe mendem. Wadinipun Kyai Sepuh, Hyang Sepuh kula, Ibu Darah Rama. Nanging sakit pun penggalipun Ibu. Kula pitados ngantos dumugi nelahan Ibu mboten saged tinambanan. Bilang saking menika. Kula badhe dhateng Demak. Randhae Surawiyata ajeng kula ranjap getihe kangge nambani ati. Ojo nggih pamekasan, ojo tinggalke pun Ibu kae. Mergo gedhe tresnanipun Ibu tumrap siramu. Coba sawangen Ibu. Sawangen Ibu pamekasan. Sampun. Kacek apa nang ibu? Menawi ngaten Ibu wis gendhis nggih. menawi ngaten sakmenika kula nyuwun pirsa. Kula mboten badhe dolanan getih wong Demak. Randhae pawan Surawiyata. Monggo sampun kula nyuwun pirsa. Rene ibu ngendika bilih ibu menika terah pedrah lan waris ing Demak Bintoro. Ora luput pancen bener ngerti. Warisan menapa ingkang ibu tampi utami? Warisan Menawi bumi mutian wonten pundi papan dunungipun. Kula kepengin mangertosi pojok wetan lan kilenipun. langgep banget panggilan kamu. Pun Ibu orang bisa manggaliki kelawan iku nek yo gini pikiranmu tekan kono to nggih. Kula ngertos. Kula mangertos. Menawi ibu menika istripun nyimpen wading ingkang saya sekathah. Ingkang wonten sambetipun kula kaliyan Kyai Demak. Mila Ibu. Menawi menika Siti bumi mutian kagem ibu minangka warisan panjenengan wedrah Demak. Pundi papan dunungipun? Kula kepengin mangertos. Cukup nggih. Dudu kuwi sing pikir sakit lawan pun Ibu. Nalika semono ana jumenengan. Ibu mangsa bagya lan mulya urip ana ing Sampang Madura. Kawan Sudarmamu. Nitis ki kuwi nggih. Kula sapa pamekasan. Boten. Menawi ngaten ibu mapaki bareng kang sampun kelajeng lincip. Ibaratipun ibu menika mapaki gaman ingkang estunipun landhep. Mila. Menika kenging kula nggih dadakaning perkara. Siji saudon loro saurupan. Menawi istripun tiyang Demak babar pisan puto mboten peparing bumi mutian kangge ibu. Menika kenging kula nggih dadosaken dadakaning perkawis. Kepareng kula suwun sak menika. Nggih. Pamekasan. Pidanget ki apa sing dadi ngendikanipun? Aku ngerti. Lan Ibu bisa ngrasake apa sing kok rasake nggih.
Namune adreng banget tekadmu kaya ora kena dipambeng lekasmu. Mula saka yen to pancen duweni niat utawa karep tumuju ana ing Demak Bintoro. Nyuwun anane hak warising ibu ana ing Demak Bintoro. Ibu kakawin. Ibu Wirani nggih. Matur nuwun sanget. Pamekasan. Yen to kaya ngono, tekadmu. Rantinen sawetara ya nggih. Rantinen sawetara. Iji. Tak kilani wong Demak. Tak nggo dadakaning perkara. Yo dituwuh. Sitane wong tuwa. Yen pancen iku wis mari gali. Yen diparingi bumi warisan ing Demak ora dadi apa. Ning keran ampun nuwun iku. Iki ora. Wonten sabetipun menapa kalian menika? Saben-saben dulu agem-ageman sudan mampu. Ibu tansah kelingan utawa kemutan lawan sudar mampu sing wis warta. Mula saka kuwi pamekasan. Sadurunge kapencet nyawaning sudar mampu mitunggas lawan pun ibu. Ya Ratu Mas Kencana. Aku bakal titip ananing Kyai Kongsong Medura. Ing mengkono yen to putramu Raden Pamekasan wis ngancik tataraning kadiwasan. Pusaka Kongsong Medura iki bisa kok lunturke utawa kok wariski kawan putramu. Ya mung kuwi sing dadi penggalingpun ibu. Sawising pusaka ditampani kelawan astaningpun ibu. Ramamu sedo gugur yer. Mula sapa kuwi. Wis titi wancine Sri Ramu nampani ananing pusaka Kongsong Medura iki Pamekasan. Nanging sadurunge Sri Ramu nampani ananing Kongsong Medura iki ibu Pamekasan. Sing ati-ati lan waspada anggonmu ngecakke ananing Kongsong Medura. Mergo iki kaugeman ana ing Kadipaten Sampang Medura. Kula pundi, Ibu? Gawipun ibu kula pundi? Kan kula tampi menawi sampun wonten ilaipun. Sak pengker kula mersa saring kang sekeca daharing kang ijo. Ampun kesangetan anggenipun penggalih kula. Kula saged njagi raga lan kasepian kula giupoto kula wonten kesanipun. Bagus tenan minta Nyuwun pamit. Nyuwun pamit. Sampun, kula aturi pitados. Kula saged njagi kawaspadan langkung-langkung menawi kula inget pamanipun punika. Sungkem taklimipun ibu ngersaning paman. Nisa, kepareng Pamekasan. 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 Tiraku kudu tumindak apa aku ora mangerti. Saiki putraku wis dewasa tansah mojoke kelawan aku. Kepengin mangerteni Suster Mati. Ning rasane atiku trasapan karuan. Yen Pamekasan tidur-tidur. Enten napa ibu Pamekasan? Pamekasan.
lan kabeh para nayaka praja ing Bintara Demak. Kabeh Nara Kartining praja ing Bintara Demak banget ndadekno Sukarena dene saben-saben sira padha marak seba ngabiyantara ing Pendhapatung Bintara Demak. Sira hamung tansah ngatonake dharma bektinira dewi den prayoga anggonira padha lenggah. Kakang Patih Kanjeng Sultan Paridhan. Ing dina piswanan iki apa kang bakal sira aturake ngersake? Kanjeng Sultan sadangunipun Kanjeng Sultan nglenggahi dampar Padgoso. Sedaya para nayaka praja sami kenceng tekad njagi katentreman kawijinan negari wonten ing Bintara. Pramila saking menika Kanjeng Sultan kula aturi lenggah ingkang prayogyana seketa. Mbok bilih wonten ing Bintara Demak sak wanci-wanci wonten katempuhing paramuka. Sedaya para nayaka praja lan sedaya para wedrah ing Bintara Demak sami sayek-sayek kala ngeten. Ya Kakang, senajan to sira ora matur, ning aku wis mangerteni dhewe yen swasana kahanan ing sakiwa tengening wilayah Bintara Demak kuwi pancen tentrem ayem. Gemah ripah loh jinawi. Ora ana alangan sawiji apa. Nah, kuwi sing tak temoni nalikane aku ngasta pradata agung. Tegese nindakake ngolah rodaning pamrentahan ing Bintara. Pramila saking menika Kanjeng Sultan, namung kawicaksanan nangganing Kanjeng Sultan anggenipun ngrenggani dampar Padgoso wonten ing Bintara. Mung wae lho, sapa kae? Lho Kanjeng. Sing munggah
ning setinggil kae. Ya. Lenggah ning dhuwur Pamekasan. Rumangsaku sapa sing munggah ning setinggil mau? Gagah, Jendara, Pideksa. Jebul kok sira, Ngger, putra turunanku dhewe. Raden Pamekasan, Kakang. Saderengipun kula matur arep nampi sungkem sujud kula, Pak. Ya. Tak tampa nggih. Kanthi legawa, legawaning penggalih. Ora liwat puja Astuti ku tampanana. Dados kula teguh kayuwanan kula sumrambahipun ibu ingkang dalem menika madhepok wonten ing Sampang Medura. Anu, sowanmu iku ijen apa kinanten prajurit ing Sampang? Namung piyambakan iki mau. Kula pancen kepengin badhe sowan. Menawi wonten keparingipun kula badhe matur kanthi piyambakan. Lho gene ora ya tak keparengake mung bae. Kok ijen rumasaku kanthi prajurit apa mula mau nitih kreta kae mau. Ngaten, Pak. Piye. Sowan kula istrinipun kula tangguh. Wanci sak bibaripun bedhug tengange sak bibaripun kawula dalem sowan. Iya. Nggih nyatanipun ketrucut anggen kula ngitang-ngitang wekdal. Dipeksa wekdal menika kula matur, Pak. Iya. Paman, Piye? menawi paman tasih kersa ngakeni bilih kula pulunan panjenengan, Pak. Mila estu leres bilih kula sanes tiyang sanes wonten ing Demak. Oh iya. Mila ngaten. Kula minangka makili aturipun Ibu Ratu Mas Kencana. Ingkang sampun sawetawis nyimpen bab pangandika ingkang boten kewedhan. Ingkang badhe kawujudaken kesanipun paman Trenggono. Nanging rening kula menika iki sampun boten bocah malih, Paman. Iya. Kepeksa kula wonten-wontenaken matur wonten kesanipun paman. Bab apa? Gajah. Wis ora usah mbok kicipi, ora susah mbok tutup-tutupi, matur wae. Bloko wae kesaning paman, mbok menawa pun paman bisa melu ngudari perkara sing mbok simpen ing jroning atimu. Ngaten, Pak. Iya. Wedrahing Demak menika kajawi paman ingkang Wijil Wuragin. Ingkang ganggahi ibu menika rak tasih iki tasih wedrah iki. Tasih wedrah wonten. Ya. Sedaya keluarga sampun anggadhahi bumi mutian. Sampun merdika boten karehaken kalian paman. Boten ketang namung Bupati Pemancat lan Bupati Parak utawi jajan. Nanging yen kula kaliyan ibu menika gesang piyambakan. Nglegena paman. Tanpa wonten ingkang kula sambati menawi gumun kula ingkang neneng-neneng. Kula wakilipun tiyang sepuh kula swargi. Alajeng kula nggadahi pemanggih. Kula benjangipun kepengin badhe palakrama. Menawi kula palakrama sak mboten-mbotenipun kula kedah mangun baliwisma boten kita nanjake saka kalih cacahipun. Boten kita wujud sudung, Paman. Nek kedahipun rak wonten bumi ingkang kangge pancikan ing saka. Mila, Paman. Menawi wonten keparingipun kula makili ibu. Sakonduripun ibu saking Demak wangsul wonten ing Sampang Medura. Bumi pundi ingkang kawarisaken kagem ibu, Paman? Wiyaripun pinten
Kula mboten mestani, mboten nyuwun wiyar. Ing paling mboten wonten pepethan kangge iku. Oh, dadi cethane sowanmu iki mung bakal njaluk warisan. Nggih. Ya. Raden Pamekasan, anakku bocah bagus. Paman takon jawaban sing cetha. Nggih. Nggonmu ninggalake Sampang tumapak tumuju ing Bintara Demak. Iki sira iki diutus ibumu. Apa pancen karepmu dhewe? Menika medang miring, Pak. Tegese Ibu nglirani mboten, jurung ugi mboten. Ning istunipun rene jejeripun kula menika anak. Kula kepengin badhe mikul ingkang inggil. Mendem sedaya kalpatanipun lan wawadinipun tiyang sepuh kanthi lebet. Ning rene jejeripun kula menika sampun ndungkap akhire dewasa. Kula kepengin sanget, Paman. Benjang menawi kula menika palakrama, kula kepengin mulyakaken ibu. Senaosa mboten gesang wonten ing Demak, senaosa wonten Sampang, mboten kita namun tukar guling mboten menapa-menapa. Nggih, ning paling mboten kula sampun nggadhahi ancer-ancer bumi pundi sing dipun cadongaken kagem Ibu Ratu Mas Kencana. ya, iki ngene. Yen mengkono, iki ana rong bab sing perlu mbok ngerteni. Sing bakal blakake mangisira lan nalika semono Kakang Patih Wonosalam uga melu anyekseni. Jadi Kakang Patih saumpama mengko ana sing lali. Kakang Patih tak kepanake ngimotake. Yen iki ngene. Bab kang sepisan sing perlu mbok ngerteni. Paman aku, pamanmu lenggah ing dampar Maisondanu Bintara Demak. Kuwi dudu kersaku dhewe. Dudu karepku dhewe. Nanging merga saka pasarujukaning kabeh para wali kraton. Mumpakating kabeh para wali kraton ing Bintara Demak. Sebab sing kagungan hak waris sing sah sak temene kuwi Kang Mas Pangeran Patunus ya kang wis sedolan sinebut Pangeran Sabrang Lor sepisan. Kaping pindho kuwi Kang Mbok Ratu Mas Nyawa. Nalika semono rene Kang Mas Pangeran Patunus wis sedo. Kang Mbok Ratu Mas Nyawa sing kudu nglintir kawibawan. Ning panjenengan Kang Mbok ora kersa. Nah, kaping telune ibumu Kang Mbok Ratu Mas Kencana kang lenggah ing Sampang garwane Kang Mas Langgar Singgih. Nalika semono kanthi sineksen kabeh para Nara Kartining Praja ing Bintara Demak, sineksenan kabeh para wali kraton ing Bintara Demak, ibumu uga ora kersa nampa. Sing mesti nggih sing kudu nggawe dampar agung ing Bintara Demak kuwi Kang Mas Pangeran Suryawiyata mestine. Nanging saka kersane Gusti kang akarya jagat durung marengake. Ana alangan-alangan sing tundane Kang Mas Pangeran Suryawiyata ora bisa lan ora kuwawa lenggah ing dampar dadi iki. Nah, mula kaya sing tak aturke ngarep mau, tak ngendikake ngarep merga saka pasarujukan para wali kraton kapeksa aku sing digandheng dilenggahake kinarya sultan ing Bintara Demak kuwi sepisan. Nah, kaping pindho ngenani bab nggonmu bakal mungkap njaluk warisan bumi ing wilayah Bintara Demak. Martanana ya Le, putraku bocah bagus, turunanku Raden Pamekasan. Turas, turun utawa wedrah ing Bintara Demak. Iki ora mung sira wae. Nanging ana Penangsang. Ana Ratu Kalinyamat, ana Panuwun lan liya-liyane. Ngono ya. Wonosalam. Leres Dak atur. nek nganti tekamu njaluk warisan iki sira dak paringi tanpa tak rembug.
kelawan kabeh para wari kraton kelawan drah ing Bintara Demak. Gek kaya ngapa mengko kedadehane nggih. Paman, Iya. kula sakmenika saged narik pawukon. Ibaratipun song-song agung payunge jagat Demak menika kawula sedaya ingkang dados saka ancur trajuning pemerintahan ngersa dalem. Ngersa dalem kedah Palamarta kanthi pawadan ambek adil ora kena mban cindhe lan mban loyot. Nanging ngaten, Pak. Kula aturi ngerti. Iya. Menawi ujaring para wasis ingkang kula tampi, ujaring para sarjana sujaning budi. Palamarta niku ngilangke barang sing ana. Nganake barang sing musna. Kuwasa benten kalih nguwasani. Menawi nguwasani ora duwe kuwasa kepengin nguwasani, ning yen kuwasa niku iso nguwasani. Mila Paman. Iya. Ratu kagungan paugeran kados dening Resa Dalem Paman Sultan Trenggono. Perkara cilik digedhekke bisa, perkara gedhe dicilikke bisa. Gumantung sing duwe perkara. Menika ngaten, Pak. Menawi paman nganggep adem perkara Sambang Madura, perkara ibu kula Ratu Mas Kencana, monggo. Monggo. Ning kula turunipun ibu. Kula titih selanggar singgih, Paman. Yen kula ngelingi matine bapak kula dikrenah karo wong Demak, mboten mokal. Yen wong Demak sing duweni palungguhan niku pancen mendem milik barang melok merga pengen muluk. Mila Paman. Yen kula kanthi saranane ngaris, kula ora kepengin mudal perkara wong tuwa kula. Wonten pundi papan dununge warisane ibu kula panjenengan tuduhke. Yen pirang-pirang, yen jangkah pirang jangkah. Ning kula aturi midhangetke, Pak. Yen nganti dina niki ibu ora diparingi warisan, kula dadi anak sing mikul dhuwur. Kula ora iso ngidak jogan kula, ning kula kepengin ngidak-idak dadane wong Demak. Mrucut saka pagendongan. Nalika kowe isih timur saka panggadange Pamangger Raden Pamekasan. Aku pengen bisa nggulawen tasira dadi priyagung kang luhur ana ing Bintara Demak. Nanging durung wae kowe wis duweni trekah lan pokal sing kaya mengkono. Yer nek kowe maksa bakal njaluk waris ing Bintara Demak, entenono ning Sri Penganti, mengko tak paringi jawaban. Matur nuwun, parek. Menika bab pribadi angges iki jenengan kula jenengan. Ya senajan to iki bab kapribadi. Nang sisik lan sembile bakal ngembet ana wilayah Bintara Demak. Wong aku ki jejering sultan. Lah cinta to. Kula nggak tumindak. Iki kudu enggal kasirep jalaran. Yen ora ibarat utawa pindhane geni sapelik bakal ngobar bumi Bintara. Mula Patih kantinen kabeh para prajurit ndakno Raden Pamekasan, ndakno Ripiyen putraku Raden Pamekasan. Sing ati kabeh para prajurit.